Alhamdulillah. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing tak tresnani. Limbuk ana dawuhmu apa ya nganggo unjal ambakan luwih dhisik ya nok. Ngono ya, Mak. Heeh. Perkara lakon Pandhu Swarga mengko bisa ditutuke sak rampunge limbukan sing luwih wigati. Aku karo kowe anakku Limbuk ngaturke apa to wigatine aku karo kowe tinimbalan mapan ana ing kene. Ngono. Iya. Ning kowe dhisik sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna, Kang Sarta ngaturi para bintang tamu. Kowe dhisik kang angka sepisan. Ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake Kang Sarta diungkapake kejaba mung puja puji syukur konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Iya pancen bener no. Iya. Biyung saben-saben jagongan karo anakmu sing mbok tengenake mesti babakan syukur. Sing mbok tengenake mesti babakan panembah Kang Sarta agama. Ngene ya no, piye? Tanpa nikmat Kang Sarta berkahe pangeran sing diparingke marang umate mokal awake dhewe, mokal aku Kang Sarta kowe bisa lek-lekan tirakatan bebarengan manunggal Kang Sarta tunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono. Dadi kuwi nikmat sing wajib disyukuri. Iya, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya, Mak, iya ngaturke panuwun. Ewadene angka loro. Angka loro iki janjane dalam rangkaian adicara apa kok sajake katon le gayeng katon le gumarenggeng ngene ya no. Yen ora kleru aku nampa dawuh iya iki saka Buwit saka Ibu Ngajak utawa Ibu Suharti iya. Anggone ngregengke kahanan nimbali awake dhewe sak kanca saka kutha Angin Nganjuk iya. Dalam rangkaian haul. Oh ngono. Haul sing ke-6. Oh iya. Ya kuwi panjenengane Suwargi Bapak Widayanto Sudirjo Putra. Oh iya. Pak Wit ngono wae akrabe. Iya. Haul kang rambah kaping 6 pancen bener. Iki wis dadi kepinginane Kang Sarta cita-cita